Jenis bersih desa, terus ketek nguyuh. Celeng mogok. Tenggene punden-punden, kuburan digone ya Allah niku mang musyrik. Tapi kalau pengajian apapun namanya, apapun acaranya namanya pengajian, iku ngenapa sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan ya, bersih desa nek perbuatane baik kados ngenten iki bisa dikatakan sunnah Rasulullah. Ngoten. Lah nek aku nek gak tak bersih desa nek gak tak mangani danyang ngamuk, lah kuwi sing marai rusak. Mbah danyang ngamuk, wis mati kok ngamuk. Danyange jadi mbae sing wis mati lho ya. Gak ana ngono ya. Yang jelas kita muga-muga syukur bersih desa niki setelah ini kita diberi panenan luweh kathah tur ditebihke penyakit. Amin Allahumma. Amin. Pun niki mawon untuk bersih desa men sah jero-jero. Selajengipun ngeten, Pak. Wong niku kula takok sampean, Pak, nggih. Enak ndi wong pinter karo wong bejo? Bejo karo pinter enak ndi? Berarti wong kene bodho kabeh ya. Ya, paling bener, wong pinter gak bejo, enak sing ora pinter bejo. Tapi sing paling enak ya pinter ya bejo, alhamdulillah. Pinter gak bejo, ruwet tak golek duit kangelan. Sekolahnya tumpuk-tumpuk, sarjana S1, S2, S3, S lilin, S gutir, S tau. Wis pokoke seluruh S kelumpukno gak bejo, Pak. Masya Allah, sarjana ngeleboni pegawai negeri gak ana lowongan. Ngeleboni polisi iki lho, Pak. Ya Allah, lagi daftar gak napa mboten ditampa perkara parises. Modhasar ora bejo kok. Kur ketok, ya Allah, ngene kentole ketok napa otote gak klebu. Memang gak bejo. Ngeleboni apa-apa gak bejo, pabrik gak bejo. Akhirnya bingung, ape tani sin sarjana mosok macul. Bingung ape becak kok gak bejo. Mlane monggo, muga-muga sing pinter ya bejo kabeh. Amin Allahumma. Lah nek wong bejo gak patek pinter biasa-biasa. Enek po wong gremeng lho bejo dadi duwe akeh. Gremeng tok lho. Dadi duwe sapa? Oh ya kok ngerti sabian. Saking bejane, Pak, Bupati Bojonegoro pisanan dadi winane wong anu bubana. Langsung nekak no sabian 50 juta perkara bejo suarane ya ras piro terok lho, Pak. Ayo saiki sampean Bu nek pengen terok lah padha-padha aku ya iso nek kur gremeng ngono ae. Ayo Mbak, sampean Mbak sesuk terok no pasar-pasar gendeng ngono. Nggih nang ngene karang gendeng pasar ngono sesuk langsung nggowo anu mike krayi mawon. Teplok bon-bonanmu tutuk mak tok ngono. Lha iki lho gara-gara ngono tok. Enek meneh lho Bu, ya Allah. Bokong Bu, bokong Pak, bokong. Bokong nek bejo dadi duit miliatan. Bokonge sapa? Ya kok ngerti ya. Saking bejane lho Pak, semongko inul. Eta bokong inul. Ya Allah, ndek iki terangno gawe omah entek pira jare inul, entek 20 miliar. Kuwi perkara bokong. Masyaallah. Duh, kok ngene tok, Pak, sama. Apa aku kurang ayu? Apa aku kurang seksi lo, Mas? Ngono dadi miliatan mergo bejo. Jajal Bu sampean alah bokonge padha-padha. Inul di bokong, aku di bokong jajal sesok. No pasar kono, Pak. Masya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pak no teletong sampean. Kalau mau kaya bejo ki jenik matenan. Muga-muga kabeh ki ya pinter ya bejo. Amin Allah, Ma. Lah bejo ya apa jari Gusti? Allah. Didetek no bejo apa cilok apa jari Gusti? Allah. Nih Gusti Allah ngenai tuntunan. Nek pengen bejo ono tuntunane. Tuntunane terang nambetin. Terang nang beden. Siji, wong nek pengen bejo iso ngilangi dosa. Iso nek dosa njaluk sepuro nang Allah jaga akeh dosa. Wong nek kaken dosa tambah abot, tambah abot, tambah abot, apa-apa diparingi angel Gusti Allah. Nyambut gawe ku angel mergo kaken dosa. Lah padahal wong ki mesti ndek dosa lak ngeten nggih.
Wong ki lho, dosane kathah mboten Bu sampean Bu. Sampeyan iki kathah Pak nggih. Jane aku wis ngerti, seru kok. Wong nek potongan wajah sampean dosa tok sing ngertos. Aku wis paham. Ngene iki wajah-wajah dosa paham. Dewe karo wajahku. Lah nek Pak Yai ya dosa. Apa nek kiai gak di dosa? Pret. Masa kiai tetep duwe dosa nggih. Cuma dosane kiai karo wong umum beda, ngene lho Pak. Kena apa toh masuk kiai kok kena dosa? Gih, mergo kiai karo wong umum beda ngene. Nek sampean wong umum duwe tangga panen 10 ton, dadak gak zakat sampean roh, Pak. Panen 10 ton gak zakat, sampean meneng ae gak apa-apa gak dosa. Tapi nek kiai Mbah Yai Khalil duwe tangga panen 10 ton kok gak zakat, Mbah Yai Khalil gak ngelingno dosa. Harus ngelingno itu kiai, Pak. Kadang sing dilingne gregeten to nggih. Lah iya sing ngono kuwi kiai. Wis engko sing sawah-sawahku dhewe, sing napa sing nget apa matur ya mantu-mantuku dhewe, tak mes-mes dhewe, sing ngedos ya mantu-mantuku dhewe, karek panen kon zakat nang wong gagas congore kiai lho. Kiai dicongor, congorno. Engko gak ngeling to dosa, mlane wes nomor loro menae nek wong gendakan pengumuman ngerti gendakan mboten? Mboten ngertos ya? Nek bahasa Arabe gendakan iki al gendakan. Loh malah ngerti bahasa Arab wong kene. Gendakan niku kiai roh tang nek sampean nek panggane rondo pane digendak wong reng sampean roh menengae gak dosa. Tapi nek kiai roh tanggane gendakan rondo kok digendak, kiai kok menengae gak nuturi, gak ngandani, kiai katut dosa. Ora melok penak, melok dosa. Masyaallah. Jare orang-orang ora melok gawe. Melok ngomong ya ngono tunggale kiai iku repot ta. Engko diloroi Pak, Bu, mbok aja gendakan. Yo ngendalah yiyi. Wong gak dileren gendakan, gendakane penak, aku yo oleh dhuwit paling petakee yo gelem. Dadi kiai gabot, pasti punya dosa semua. Mula monggo nek di dosa yo piye wong modale wong di dosa njaluk sepuro astagfirullahal azim pon ngeten. Saiki lho badhe matur. Tobat artine lah niki enten tobat sing ora napa mboten niat tobat ning dosa sepuro diterangna mboten. Oh kok ndelok nggih Bu antri akeh dosane tenan. Kadang wong niat tobat Allahu Akbar selisen tobat sono ya Allah kadang istighfar gak di sepuro Allah. Iki enek cara ora niat tobat nanging dosane di sepuro. Masyaallah. Allahu salam Muhammad. Diterangna ngeten. Siji wong salat subuh terus sampai zuhur. Saman salat subuh. Jadi bagi siapa yang salatnya jamaah, seluruh dosa diampuni oleh Allah. Jadi nek pengen diampuni dosane tanpa niat njaluk sepuro dosane ning wis diampuni Allah adalah salat jamaah. Contoh, dudung dung bang. Bang. Dong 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 ngombe se kiseng diki sing ki apa sing ki sik sing ki lho kok kita beda tak ombine bismillah kok ngene rasane ki apa sing diombeen aku ki Pak panitia ki sik sak deloke oh lah panitia kene ki wonge banyol wonge banyol mloro kiai lang diombeni kumkuman sikil ni. Sikil telu dikum diombekno kiai. Dasar wong kali german. Tapi ora apa-apa kiai ini trongoan kok kumuan sikil ya doyan bismillah. Allahu akbar Allahu akbar. Aku roh azan ngene azan ku lho, Masjid Kota Lamongan. Hayya 'alas salam. Bareng liwat kene awan-awan beda e. Ayalah salat. Jadi kono ngenyek Pak Yai. Ngenyek wong kali german. Mboten saestu kok. Aku awan-awan jam 12 jam 1 awan lewat. Ronodet
azan kok ngene tak delok pengin roh ayalah salah. Tak buka sak buka blak sing azan wonge tawe. Masya Allah, bareng asar balik pak, balik ini ada hayana sholat. Loh kok penak rapodo mbek jam siji mau tak delok, tak buka masjidnya sing ada nom garai mik masjid rusak tak ada nih sing ada sing nom-nom gih, sing tuwek ngimami sing ada sing nom, alhamdulillah subuh tururukeng sholatu khairum minan naum langsung usolli fardus subuh makmuman to imaman Allah bersalamualaikum assalamualaikum dosane mak napa isak sampai subuh di sepuro Gusti Allah mergo salate jamaah paham ye? Paham nggih Bu nggih jamaah ting jendenge wong-wong manusa manusa ini manus-manus kaken paham tok perkara dosa sampean. Lah pripun? Jam 8 teko maneh dosane nggih. Jam 8, jam 9 teko maneh wong wedok-wedok yuyu. Lah ya to masak apa ya? Ngrasani tanggane. Alhamdulillah. Lho lho lho. Dosa Bu. Dosa Pak. Bareng-bareng ngrasani tanggane. Dung dung dung. Bang. Bang. Dung dung dung. Bang. Hayya 'alal falah. Oh, langsung sama jamaahne usolli fardhuli jamaahne Allahu akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Dosane subuh sampai zuhur amblas rontok. Amin Allahumma. Iku penake wong jamaah monggo. Eman-eman gak jamaah. Nek salat dhewe. Allahu salat zuhur assalamualaikum bareng rasane wong gak rontok dosane. Molor tok lor. Apa jeblok bali nek pluk. Ya mlane mangga. Mangke mari dhuwur teko maneh dosane. Asar, Allahu Akbar. Allah berilang. Dadi sapa sing jamaah lima waktu istiqomah mati jebret ora nggawa dosa. Padahal kula penyasoe mesti ndek dosa. Mlaga nggih, jamaah. Nek ape ninggal dosa total ndak bisa. Sapa zaman kaya ngene ninggal dosa ndak bisa. Aku mau dosa gak iso senajan kiai. Lah pripun lho? Lare wedok-wedok nek kaya kene nang api-api kaya ngene. Sampeyan nang mall-mall ha, lan udel do diler. Nggih, mboten? Udel diler masyaallah. Nek wis ngono ki potongan sampeyan gak nyawang ra iso, Pak. Ora iso sampeyan gak nyawang, mending nyawang nggih. Kula mawon nek roh perawan nang udel diler sumpek. Apa merem ke mane-mani? Melek ki dosa. Akhirnya melek merem, melek merem, melek merem. Padahal melek merem padha wae. Aku njajal coba kiyer-kiyer ngriyep padha wae. Wong dele prawan nek sawang karo ngriyep tambah jelas kok. Akhirnya hati mbang ngene padha dosane melek pisan mloro. Mulane ya. Ndak bisa diloroi, dituturi ndak bisa hak-hak dia. Mula monggo ngono kuwi nek iso diadui nek ora iso ya kita jamaah Allahu Akbar. Niki mulane monggo pindah malih coba salat kita nek bentur wong nek wis gak